goyangane. Ayo lur, sesarakan kanca-kanca amburadul ada Novan Audio Profesional. Budaya rame-rame yo. Matur suwun Mas Dandok. Sutini. Birunya cinta lho, Ron. Kowe aneh ngendi tak goleki. Heeh. Ya. Mrono mrene ora ketemu jebul sliramane kene Sutini. Sapa kae nganggo klambi biru saja pantos ora katone ayu yen sawan tampung guyu jebulane anake Pak Tetu abang bisa aku nyanding sliramu perawat desa anteng toraya lugu awake cilik ora pati lemu yen ora weruh ning sirah dadi ngelu. Lawangan desa anake wong tani Dek Sutini yen guyu ora muati Dek Sutini bawan desa seragam ngaji Dek Sutini kapan bisa urip nyawiji aja lo apa Dek bakal tak turuti lambe anyar bakal tak tekani apa jaluk gelang kalung sing gedhi waton sliramu gelem tak ati Sutini jalan Mas aku sayang padamu Sutini tenan koi
Sutini. Yo, jas. Takir godhonge karo esuk mikir sore yo mikir sing tak pikir ora rumangsa Nggih Kakang Bagusmu tatak rawuh doa ini wonten ing siang menika serangan Sasimbang mutin kula ngenteni ewak nganti kuru kula mboten saged turu ana sawulan mbah mutin kula sirakan boten mangan sego nanging kula mangan roti kawan minggu mbak mutin kaya setahun
saya bingung anane amung kebrungsung dang rapekno Mbah Mutin dang rapekno kula boten tiyang ngrasake nikmating donya sasi Mbah Mutin kula ngeteni ngeti guru kula boten saged turu pun sewulan Mbah Mutin kula tirakat boten mangan sego nanging kula mangan roti kawan minggu Mbah Mutin kaya setahun dadi saya bingung anane amung kebrungsung ndang rapekno Mbah Mutin ndang rapekno kula boten tiyang ngrasake nikmating donya Maselo dadi bojoku apa bojone ora bali mung gawe kelone rasa tresno sliramu rapi sodoko kasesuwun kalau arino eleng arah warga
sangane ayo tetep ngajak rino lan mengi bola bali